Angkara murka. Nuwun sewu menapa Hamsa menika mangke ingkang badhe kinarya tumbal sesaji Raja Suya Kaka Prabu mboten. Nanging ingkang ngutus dumateng Hamsa Narendra Giribajra pun Prabu Jarasandha. Kosik Yayi, kok ndok anggep lamun to Prabu Jarasandha ki Narendra hambek angkara murka kuwi nganggo dasar apa? Kaka Prabu. Prabu Jarasandha menika ngawontenaken sesaji Raja Ludra. Tegesipun din samangke badhe ngunjara Narendra ingkang cacahipun 100 negari badhe dipunaturaken kinarya dedaharanipun pukulun Bathara Kala Ludra. Lah, sawanipun Hamsa kala wau yektosipun badhe pados sisik melik gandeng Jarasandha sampun ngunjara Narendra cacah 97 namung kirang 3 ingkang dipun incer kinarya genep boten wonten sanes kejawi namung Ratu Ngamarta, Ndarawati miwah Ratu Mandura. Iki mau bake aku ya diincer. Nggih, walah dudu karepe dhewe. Nggih, mila saking menika. Werkudara, apa jlideng kakangku? Sadurunge ngrampungi Jarasandha ngibarate ngrubuhake wit kudu dipaprasi saka pange luwih dhisik. Hamsa kae rampung ana. Ora liwat ngestokake dawuhmu. Kaka Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene paduka kepareng nyengkuyung lair batos tumrap kasidaning panggayuh kula ngawontenaken syukuran. Mugi-mugi panyuwun kula lekasipun para Pandhawa ingkang kados mekaten saged kinarya kaca brenggala utawi patuladan tumraping jagat raya.
kula kang tumingal campuk samya medali lertatet wileteng kata dah wangkong mangoncang niti bencang sangaji micil ladi nyonget tali wuwus terus Surawilaga kaya buta singa pragil kaya buta singa pragil Reja manik sejati ning alam ingkang timut ing jagat. Togong Teja Mandri. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Hamsa. Mbilung siap juragan. Ripalungguhan iki aku wis antuk trontong kepadang. Nadyan kondange jare Pandhawa ki wong pinter, Pandhawa wong wasis, Pandhawa ki wong waskita, ning tinemune bareng aku adu arep aku nyatake tenan jebul Pandhawa ki goblok, Pandhawa ki bodho. Dasaripun menapa kok kados mekaten sinuwun. Aku nindakake rekodaya sanggit rungsit. Reka-reka bakal ngampil wujute jimat Jamus Kalimasada kanthi tembung klonyotan bakal ndak tuku pira regane tak bayar kenceng. Jebule ya bakal didol. Lho, kok badhe disadi? Iya. Ingkang ngasta Kalimasada sinten? Ora ana liya kejaba satriya panenggak Pandhawa, satriya Jodipati sing jenenge Werkudara. Kok wis pindah? Mangka pakeme sak ngertiku sing nggawa Kalimasada iki sinuwun Prabu Puntadewa ya gak ya? Iya. Kok ngalih ngene Werkudara? Lah nggih. Kuwi kudu dicethake kok saged ngoten niku pripun sinuwun? Lho pancen kaya mangkono. Lah lajeng pripun? Lah aku diperintah karo Raden Werkudara supaya mapan ana ing tapel wates negara Ngamarta. Syarate anggene Raden Werkudara maringake Kalimasada, aku diperintah supaya nyawisake wadyabala segelar sepapan sing Surasekti Mandraguna jangkep sagamane pisan. Piye iki lho? Sampeyan iki janjane arep ngapusi ning tekan kene malah genti kapusan. Kok ngono? Nggih. Saiki nyawisake wadyabala segelar sepapan komplit sagamane pisan yen ora ditantang perang arep ngapa coba? Cara cetha ngoten, he Prabu Hamsa, kowe kena ngrebut jimat Jamus Kalimasada ning carane kowe kudu bisa nglangkai bangkeku sampean ditantang gelut karo Werkudara. Mau ora